Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung itu mati rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu. Semoga panjenengan sedaya selalu diberi kanugrahan ya. Maring Gusti Allah ya. Saya akan melanjutkan ya, membacutkan. Jadi saurunge wong kuwi mlaku ning dalan rohani, tresnane lan rasa kangene kuwi isih abu-abu, isih abu-abu. Dadine wong kuwi mau urung iso diarani tresnani Gusti Allah sing sak temene. Dadi tresnane marang Gusti Allah ki kuragi asal-asalan. Cara wong salati lagi rubuh-rubuh gedang ya. Lah kenapa? Yen ditampa yen to kuwi mau saka Gusti Allah kuwi apik ya. Ananging terkadang dadi penonggone umat kuwi terkadang on apik on ora ngono lho. Contoh kemiskinan, monggo Gusti Allah ya. Gusti Allah ki nyiptakne kemiskinan, nanging umate kita sedaya niki selaku titah kuwi kemiskinan iki penderitaan kanggone dhewe. Gusti Allah ki ora adil lho kanggone dhewe. Kenapa aku digawe miskin, wong kae digawe sugih contohnya ngono ya. Padahal Gusti Allah kuwi nyiptakne sing barang sing apik mergone dhewe ora kuat nyandang sugih, makanya digawe miskin, digawe melarat ngono ya. Contoh Gusti Allah nyiptakake penyakit kanggone dhewe ya elek penyakit iki. Wong digawe lara-laran wae gawe penyakit, Gusti Allah ora adil. Wong sing ora ibadah, ora salat, ora poso, ora zakat, ora tau lara. Aku wis salat, wis poso, zakat, wis kaji pisan. Si panggah penyakitan sing ora nyembah karo Gusti Allah malah dikai saro kepenak sehat, ora lara apa. Lah kadang seperti itu. Nah tadi nyawang Gusti Allah iki saro ora adil, padahal adewe diuji ngono bene jarak karo Gusti Allah. Engko yen dikai kesehatan lali ngono lho. Lali mana Gusti Allah ora kuat nyandang sehat, berarti dalane kudu lara ya. Nek wong ora kuat nyandang melarat nyandang sugih kuwi mesti dikai melarat ya. Nek wong ora kuat nyandang sehat mesti dikai penyakit ya. Ciri-cirine ngono ya. Ngono. Terus kenapa wong-wong sing paribasane orang ibadah, orang nyembah, orang lakoni apa-apa kok malah seger, warasan, sehat, kayak kelancaran. Kuwi maknane kuwi tinggi ngujo ya, tinggi ngujo. Nek ora kaki sadar ya kuwi kok malah ndadekake bumerang ngono lho. Dadi tresnane karo Gusti Allah kuwi kudu dinyatakake nganggo budi pekerti perbuatane sing saben dina ngono ya. Dadi aja salah. Gusti Allah kuwi nyiptake barang sing Allah kuwi terkadang malah dadi barang sing apik. Nah, terkadang Gusti Allah nyiptake barang sing apik malah penapa nih kadang dadi barang sing Allah ngono lho. Lah kuwi jenenge ngaji rasa, ngaji jiwa yang ngene iki ya. Ngaji lak ngasah ya, ngasah jiwa, ngasah pemikirane, ngasah rasane supaya apa? Supaya jenenge ngerti sak temene tata budi pekerti sing sak temene. Ayo saiki padha dikaji marang pemikirane
marang wasane dhewe-dhewe supaya ketemu sejatine urip ngono ya. Nek aduk wis pasrah bongkoan pasrah karo Gusti Allah ki mesti Gusti Allah wis mikirke ya, wis mernahke, wis mapanake lah. Dari bahasane wis mapanake apa sing layak ditampa dhewe ngono lho. Ngono kuwi. Ibaratnya dhewe iki wayang, ya mana dalangnya ado pagi biyen ya. Wih. Ayo dulur-dulur, khususnya aku ngajak marang pribadiku, umumnya marang kowe kabeh ya. Dadi ayo padha usaha memahami, nyadari yen kabeh to sing ning alam semesta iki hakikate kuwi obahe Gusti Allah. Lah terus kenapa yen ade nyoba nyoba ya ngrasakake ya, nyoba ngrasakake apa wae kuwi ngafalullah ya, ben ngerti sejatine ngafalullah obahe Gusti Allah ngono ya. Lah iki saben dina ya dhewe kan rumusane bae dhewe. Salat ya diaku-aku bae dhewe. Nah, iso kedep sama aku iso ndono iso rono-rono rumusane bae dhewe apa? Wis ngebake ya Gusti Allah. Wong ade iki ibarat wayang. Makane kuwi ana ning la ilaha illallah. Nyebut asmane Gusti Allah pinangka sing nggerakake ya. Yen kita nyebut marang asmane Gusti Allah ing sekujur badan, kalimat tauhid kuwi ndadekake apa ya, zaman waktu dhewe isih cilik lho wis diajarake lho, belajar tata carane wong tirakat ngomong tua-tua ya. Nek aku pribadi wis diajari ning dukuhan nek panjenengan daya ya. Nek kula dari kecil itu saya sudah diajarkan. Sing ngajari ya pakde-pakde kula, mbah kula ya wong tua kula, akeh sing ngajari. Terus diajar langsung ngalamen ya. Nah, sesuk disambung meneh sebentar ngono sik ya. Tadi isi ngono kuwi awale perjalanan rohani iki nalikane lair dhewe iki kudu ngakoni yen to Gusti Allah iki sesembahane dhewe ya, ora ana liya-liya. Nanya yen wis ngakoni dohire kuwi nyatane ya, kuwi ditundukake manut karo perintah Allah ya. Yen dohire iki wis tunduk manut, lah kuwi nggo wis ngalami. Nah wis alami iki ya salat, zakat lan ibadah-ibadah liya-liyane iki dadi mantep ya rasane. Karena kuwi ngrasake bener-bener dikancani Gusti Allah ngono lho. Iso ngeridu ya, ngeridu marang katresnane. Sak temene Allah Azza wa Jalla kuwi nyabdakake aku bareng karo umatku nalika nek umatku padha ngeling marang aku lan tutuke sing ngubah kuwi mau nyebut aku ngono lho. Ini hadis riwayat ya Ahmad dan Ibnu Majah nerangake ngono kuwi ya. Disambung kapan-kapan ya lur. Mugi manfaat, aku nikmati. Rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.